Umpama kita nyekseni wong yu didusi malaikat utawa mati kecemplung segara, tetep kita kena khitab ngedusi. Ya ana wae ulama sing berpendapat ora perlu didusi nes didusi malaikat. Sebagian ulama berpendapat gitu. Tapi kan kita gak nyaman yang kena khitab memandikan tuh kita. Paham ya? Artinya ada ikhtiar dari kita itu bagus ya, ada ikhtiar dari kita itu bagus. Soal wali tertentu sing mau didusi itu hak beliau, masyhur Ahmad Al-Badawi. Dia ini wali isin nak didusi salam dadi isin dan akhirnya masyhur pe didusi tangi adus dhewe. Isin lho, misalnya wali terus. Nah itu hak beliau, Pak. Jane ulama tetep fatwa wajib itu tapi ra iso kalah keramat akhirnya. Tapi itu kan orang tertentu. Ya, tapi nak buka ukuran kan repot. Sing iso ngono sak rohku dalam sejarah yang siji loro. Dan nyon sewu Kanjeng Nabi sing akramul khalqi ya normal. Nah, mulane wakila khotana hujatuhu gak ngurangi fadilah Kanjeng Nabi. Eling-eling iku ya kaul sing darani khotana hujatuhu iku ora ngurangi fadilah Kanjeng Nabi. Tak cara kula justru itu bagus nggo nunjukno Nabi ditarbiyah orang sing ala millati Ibrahim alaihi salam. Bahwa Abdul Muthalib masih megang teguh millati Ibrahim. Ya bukti paling gampang. Ora ana Nabi lahir ditinggal rokokan ora ono. Ketika putu Nabi lahir, Abdul Muthalib mlayu ning Ka'bah tawaf. Jadi sambil nunggu lahirnya putune tawaf. Itu kan nunjukno ala millati Ibrahim. Enggak ada dalam tarikh Abdul Muthalib leha-leha ditinggal tawaf. Ketika Nabi lahir, Sayyidah Aminah ngutus parani bae saiki lagi tawaf. Enggak ada riwayat yang selain itu. Iku nunjukno Abdul Muthalib itu ala millati Ibrahim. Artinya semuanya itu bagus ya, saya ulang lagi semuanya itu bagus. Nak faktane maktunan maktu asura sak terusé ya dil qudrah al ilahiyah ya bagus. Kalau faktanya khotana hujatu juga bagus. Karena kalau khotana hujatu berarti Nabi sinten Sayyid Abdul Muthalib ala millati Ibrahim alaihissalam. Itu jelas faktor itu. Kan atas nama Islam tidak mungkin Kanjeng Nabi urung dadi nabi. Atas nama ajaran Quran hadis kan enggak mungkin wong Quran rong turun wong putune lagi lahir. Kan belum ada Quran. Tapi kenapa sudah nyunati? Mergo duwe sisa siap baqiyah min athari millati Ibrahim. Jadi jelas ya ben sampean ro ben padha ya. Jadi kualitas dua kaul ini sama-sama nunjukno fadilah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam enggak masalah. Iki kados kapundhute Nabi. Ayo kowe saiki tak bedheki. Kapundhute Nabi kowe seneng kapundhut normal apa diracun? Ulama mesti khilaf. Banyak ulama yang mengatakan bagus normal. Karena Nabi berstatus maksuman minal a'da, terjaga dari ancaman musuh. Dari segi itu bagus. Sehingga kabudutnya Nabi normal. Meskipun sering perang, kabudutnya itu tidak ditebas pedangnya musuh. Sementara banyak sahabat beliau yang mati karena ditebas pedang musuh. Nabi masyhur kabudut normal di dalam. Bahkan beberapa hari gerah normal. Dari segi itu bagus kabudut normal. Karena Nabi maksuman minal a'da wa wa ya'simuka minan. Tapi Abdullah bin Mas'ud termasuk minas sabiqinal awalin, termasuk sahabat awal yang sepuh, berpendapat enggak boleh Nabi itu kabudut normal. Karena Allah ingin menganugerahi rutbatas syahadah, derajat kesyahidan, dan derajat tertinggi adalah rutbatus syahadah. Allah pasti memberi jatah makhluk terbaiknya, manusia terbaiknya, kekasih terdekatnya untuk berstatus syahadah. Jika masyhur ketika Khaibar, Nabi sempat diracun oleh Imro'atun bujuni Miskam bin Salam, ya, Imro'atun Yahudiyah. Setelah diracun, pas Nabi dahar sempat lakahu, sempat didilat, terus Nabi didhawuhi kalian niku dzira usatin wau, ya Rasulullah la takulni fa inni masmumah. Jenengan ampun dahar kula niki masmumah. Jadi daging sing didahar itu matur ngoten. Beberapa sahabat yang ikut dahar Nabi langsung mati. Langsung matinya sahabat karena tidak maksum. Nabi gak langsung kapundhut. Tapi ketika Nabi gerah, Nabi apa? Masyhur Nabi ngendikan, "Mazalat aqlatu Khaibar tu'akiluni, fal ana awanung kita ya bari." Apa yang saya makan ketika Khaibar, ya apa yang saya makan ketika Khaibar itu selalu menggerogoti usus saya dan sekarang saatnya putus. Terus Nabi kapundhut. Cara Abdullah bin Mas'ud itu enggak masalah. Karena Nabi orang pilihannya Allah tentu dimatikan dengan rutbah terbaik.
yaitu rutbatus syahadah. Jadi eling-eling ya, jadi sing darani kabudut normal yung fadhailun nabi, sing darani nabi masmum yo fadilai nabi. Paham ya? Tapi cara pandangnya beda-beda. Ya itu gak masalah. Napa? Jadi sing darani nabi kabundut masmum diracun ya bagus. Dengan makna apa? Nabi yanalu rutbatas syahadah. Nabi dapat derajat syahid. Di mana kita tahu mati syahid adalah kabundut terbaik. Tapi misalnya nabi benar-benar racun tuh gak ngefek. Ya bagus saja, bukti wawo ya simuka minan nas. Wong nyatane liyane langsung kabudut ning nggon, Nabi tidak kabudut sampai berbulan-bulan. Itu pentingnya ngaji ya. Jadi enggak masalah. Ya, semua itu enggak masalah. Maksum ya darajah minal fadhail. Kabudut syahadah juga rutbah terbaik indallah. Karena rutbah terbaik adalah al-mautu bisyahadah. Ya itu enggak masalah. Paham ya? Mulane dari Abdullah bin Mas'ud, demi Allah saya sumpah beberapa kali bahwa Nabi kabundut dibunuh, itu saya lebih percaya diri. Kenapa? Karena Allah ingin memberikan nabinya dengan cara kabundut terbaik, yaitu rutbatas syahadah. Paham ya? Terus, tapi misalnya kita darani ora, itu ora bener. Buktinya liyane mati Nabi gak kabundut ketika darah apa? Racun tadi. Itu juga bagus. Berarti gue berkeyakinan wallahu ya'simuka minan nas. Nabi akan selalu terjaga. Ya, tapi sementing kabeh iku sangka ilmu ya, kabeh iku sangka ilmu. Ya kaya Nabi lah, Nabi kelaparan yo apik, mergo mbatiri umate sing kelaparan. Nabi mapan yo apik, wong mapane wong saleh ya dienggo ngamal wong akeh. Kowe darane Nabi melarat nganti mati yo dosa gedhe. Wis jelas walau sofa yu'ti ka rabbuka fatardo alam yajidika yatiman fa wajadaka dolan fa jelas wa wajadaka ailan fa aghna, dan Allah menemukan kamu Muhammad dalam keadaan ailan fakir fa aghna, kemudian Allah kayakan. Berarti Nabi iso ngakhiri fakire to. Saged iso ngrumat Bilal, Ammar, iso Fatu Mekah. Nah, kowe kan iso ngakhiri. Wis jelas ailan fa aghna, kemudian Allah ngasih kekayaan. Tapi apapun itu, misalnya Nabi tetap ail ya apik, mergo wong saleh zaman melarat ya apik. Umpama Nabi sugih ya apik, setengah sugih setengah melarat ya apik. Kabeh iku gak masalah. Kabeh iku fadhail apa? Kabeh iku fadhail. Paham gitu. Terus kowe darani Nabi melarat terus yo kuwi jelas apa? Wa wajadaka ailan fa'aghna, dan Allah menemukan kamu dalam keadaan ail. Ail itu berkekurangan. Fa'aghna, kemudian Allah ngasih kecukupan. Ya kata semua yang soleh, kiai-kiai sing soleh, zaman melarat ya jadi teladan, zaman suga ya jadi teladan, setengah suga setengah melarat ya jadi teladan. Paham gitu. Terus menganalisis riwayat Nabi itu kudu kabeh bil ilmi, napa? Bil ilmi. Tidak boleh pakai versi-versi. Misalnya kayak juwaduk, wah aku seneng nak Nabi diracun ra tedes. Paling Nabi maca hizib bahar lu. Sembrono. Mosok Nabi maca apa? Hizib sembrono. Nah, jaduk-jaduk kan seneng sing seru, seru. Ora oleh ilmu seru-serunan ora oleh. Ilmu iku riwayat napa? Kon kula terusna. Wa dzara lan pertelo inda wiladatihi, ing dalem sandinge lahire Nabi. Ketika Nabi pas lahir, apa sing pertelo khawariku pira-pira kaanehan. Mulane diarani amrun khariqun lil adat. Khariqun jamake napa? Khawariku napa? Pakai sewet mutahal jumuk napa? Khawariku. Mulane ra usah tanwin apa khawariku pira-pira keanehan. Wa gharabibu lan yo tegese pira-pira keanehan. Sami gharib maknane wong sing aneh. Ghaibiyatun kang bangsa ghaib. Jadi ketika Nabi lahir sudah banyak keajaiban. Nggih, nek bahasa Indonesia iku ora keanehan tapi apa? Keajaiban. Mergo nek aneh iku cara bahasa Indonesia gak pati normal, tapi nek ajaib bibi yo jenenge luar biasa. Wong idiot ana sekolahan khusus, sekolahan luar biasa. Dadi bahasa Indonesia ribet. Ya wong cerdas di atas rata-rata bahasa Indonesia ya luar biasa. Wong idiot sekolahan berkebutuhan khusus jenenge sekolahan luar biasa. Kan agak no sebenarnya. Ya sebenarnya ngene tak gawe sekolahan apa ya, Bro? Sekolahan luar biasa. Engko sing sekolah ya ben terserah GR masing-masing. Iki luar biasa sing di. Ya nak setuju engko bersawal agak. Apa? Sekolahan. Apa? Luar biasa. Bang sing luar biasa sing di. Sekolah wae santai wae. Ya nak setuju tak gawe esuk. Wah, sawal karo karek nulis ya, Pak. Karek nulis. Ya, Indonesia jeneng ngono ribet.
Jadi wong Pak Habibie wong darani orang luar biasa. Engko sekolahan berkebutuhan khusus. Sekolahan luar biasa. Irhason krana dasari. Irhas maknane dasari. Maunah kepada seseorang yang calon nabi jenenge irhas napa? Irhas. Irhason krana dasari linubuwatihi maring kenabiane Kanjeng Nabi wa ilaman lan ngekeki ngerti bi annahu lan sak temne Kanjeng Nabi mukhtaru wa iku wong sing dipilih Allah taala wa mustafa lan pilihane Allah. Fazitan mongko den tambah ya apa sama langit khifdon apane penjagaane. Jadi ketika Nabi lahir, langit pasukan penjaganya ditambah. Warud dalan den tolak anha saking sama apa almarodatu pira-pira jin sing tukang nyuri loh mahfud. Marodal jamae marid nggih. Jadi bahasa Arab kafirin kafaron apa sebagian jamak apa kafirin kafaro fajirin fajaro berarti maridin maroda kados ulaika humul kafarotul fajaro. Jadi diantara jamaknya wazan fa'il adalah fa'alatun apa? Fa'alatun kafirin kafaro fajirin fajaro berarti maridin maroda. Warud dalan den tolak anha sanging sama apa al marodatu setan-setan sing kang nyolong napa informasi loh mahfud. Wadawun nufus lan pira-pira nafsu asyaiton ya kang basa setan. Kados cerita kula wingi sebelum lahir Nabi iku dukun-dukun untuk informasi kelas A mergo sangka setan sing iso ngincik langit. Tapi sakwise Nabi lahir iku setan baru ndak bisa. Warojamat lan balang nggih warojamat lan balang apa anujumu pira-pira lintang annayira tukang padang balang kula rojimen ing saben-saben setan sing dilakna fi khali marqahu ing dalam tingkah munggahe rojim. Jadi bintang-bintang sing gemerlapan melempar setan, rojim setan. Kenal to kowe setan? Rojim. Nah, iku ketika rojim munggah iku diantem apa? Setan. Nah, dari ulama-ulama bareng setan kena apa? Kena antemane lintang itu terus goblok. Bareng goblok dadi gerduwe. Mane gerduwe iku nak medani kangkang ilange suwi mergo wis error apa. Dadi jare kiai-kiai gerduwe iku set apa jin utawa setan sing kena apa antemane lintang terus rada error teke iku rada error. Buktine manggone ning preng kauran preng akeh rine kok dinggoni. Wis ora cerdas apa? Wis ora cerdas dadi kowe error. Milah kok pring ana rine. Terus wis dadap ya akeh wong rin. Nah, nak setan sing rong kena setan, rong kena apa? Iku milah ning hotel, cek milah. Nang rumah berbintang. Tapi nak sing kedua malah milah apa? Pring. Wis ketok ora terpelajari. Mergo wis error utek e to. Error. Mane nak kowe seneng ning greng-greng ya rada. Ana kalau susah bareng di prank akeh sing manggon parak prank wali. Ya tadi berdua itu dari sebagian ulama kok ikut jin atau setan sing wis dantem apa lintang terus apa error akhirnya golek nggone kok keliru apa wong hotel akeh kok milih apa prank wa tadallat lan dadi marek ilahi mareka Nabi sallallahu alaihi wasallam apa al-anjumu pira-pira lintang azuriyatu kang bangsa padang ketika Nabi lahir bintang-bintang itu mendekati ke bumi terus mentarhib menyambut lahir Kanjeng Nabi wa tadallat ilahi apa al-anjumus zuhriyah wa tadallat ilahi al-anjumus zuhriyah jadi bintang-bintang yang bersinar saat itu dekat sekali ke bumi kok kepen dekat dengan Kanjeng Nabi. Wastana rotlan dadi padang binuriha kelawan cahayane zuhriyah apa wihadul harami apa tanah lekukane haram wihad itu tanah apa tanah sing cekung napa tanah sing cekung bahasa Arab napa wihad jadi sangka kata wahdah jamake napa wihad warubau lan tanah dhuwure dadi tanah cekung maupun tanah dhuwur saat itu menjadi padang mergo lintang bulan mendekat wa kharajalan metu mau sertane nabi apa nurun apa cahaya wa khara jalan metu ma'al sertane nabi apa nurun cahaya adhoat kang dadi padang lahu krana are nur apa kusurus syami pira-pira gedunge kota Syam al-Qaisariyah kang bangsa kaisar faroah mongko ningali ha ing kusurus Syam sapa man wong sing man mang bibita Makkah kang iku ing dalam kota Mekah daruhu ta omahe wong wa maknau lan nggon manggone wong maknae nggon semuge wong maknane
ketika ada lahirnya Nabi itu ada sinar sampai Syam. Padahal Syam Mekah perjalanan pesawat wae 1 jam. Iku gedung-gedung kaisar sing ning gone Syam, iku orang yang di Mekah bisa melihat saking padange. Iku jenenge apa? Faro'aha man bibitohi Makkata daruhu wa makna. Orang yang rumahnya di Mekah itu bisa melihat gedung kaisar yang ada di kota Syria atau kota apa? Syam. Saking padange sinar sing dilahirno al-anjumuz zuhriyah. Paham ya? Jadi walhasil pas itu ada cahaya yang enggak normal sehingga radius sejauh itu bisa dilihat. Ini jenis apa? Faro'aha man bibitohi Makkata daruhu wa makna. Wan soda alan dadi hancur apa al iwanu apa iwan gedung bil mada inil kisroniyah iku nama-nama bangunan alladzi kang rafa kang ngangkat sapa anusarwan samkahu ing bangunane iwan wasawa lan direkno sapa anusarwan hu ing iwan dan bangunan-bangunan kaisar banyak yang hancur. Kados wingi kula matur di antara kelebihane Kanjeng Nabi sepundi tidak hanya menghancurkan kekafiran secara maknawi, yaitu teori-teori kekafiran secara metodologi, tapi juga menghancurkan sarana fisik yang menjadikan kekafiran. Jadi berhala-berhala ya banyak yang hancur. Jadi kemana sarana kemusyrikan baik yang fisik maupun yang logika saat itu hancur. Itu jenenge apa? Maulidun kana fi tali'il kufri wa balun alaihim wawabau, satu kelahiran yang menjadi kehancuran bagi sistem kekafiran baik yang fisik kayak para berhala paham ya, maupun yang maknawi kayak logika kemusyrikan. Wasakotolan dadi ceblok apa arba asyrota 14 min syurofatihil ulwiyah sangka kehormatan-kehormatane sing dhuwur. Maksudnya ada gereja atau ada sarana ibadah yang terbaik di saat itu semuanya hancur yang jumlahnya 14. Wa kusira lan dadi pecah apa mulku Kisra kerajaan Kisra lihau 5 krana dasate perkara asoba kang mekenani apa mahu ing mulka Kisra wa ara lan anyar teka apa mahu ing mulka Kisra. Jadi kerajaan Kisra hancur karena ada prahara yang baru datang. Ya bagi mereka kan Nabi keberadaannya jadi prahara kan. Nah, ya kelahiran yang bagi kita rahmat tapi bagi orang kafir itu prahara. Mulane maulidun kana fi tali'il kufri wa balun alaihim wa wabau. Jadi tapi waliane maulidun kana lidini sururun alaihim wasda'u. Jadi kelahiran yang bagi agama Islam jadi berkah, tapi bagi kekafiran menjadi bencana. Ini jenis apa? Wa kusira mulku Kisra li haulima asabahu wa arah. Wa khamatatan dadi mati apa anirono pira-pira geni al-ma'budatu kang den sembah bil mamalikil Farisia ana ing kerajaan Persia. Litulu ibadri krana muncule purnamane Nabi Al-Munir kang banget padange wa isyraqi muhayyah lan padange praupane Kanjeng Nabi. Jadi ning Persia sakniki Iran nggih, Persia sakniki putih Iran itu ada api abadi, enggak pernah mati. Api abadi enggak pernah mati dan disembah orang Majusi. Yaiku matine iku pas lahirnya Kanjeng Nabi. Berarti lagi-lagi apa? Ada sarana kemusyrikan yang mati mergo lahirnya Kanjeng Nabi. Sebetulnya wa khomadatin nironul ma'budatu bil mamalikil Farisiyah. Api-api yang disembah di Persia, cara saiki Iran, semuanya itu mati mergo litulu ibadrihil munir wa isyraqi muhayyah. Wa ghadat lan dadi napa? Ilang itu. Ghadat itu ilang utawa musnah. Pokoknya ngaji niki ngaji makna nggih. Ana arah kena di mana nih pokoke makna murad napa? Makna murad kados wingi wa analiz zamani ayyan jalia anhu. Sudah semonane saatnya lahir figur sing bernama Kanjeng Nabi. Napa maknani detail yo ribet. Wasi maknane ngene, wa ana lan wis manjing. Li zamani kedue zaman apa ayyan jalia yen to muncul andu saking zaman apa sodahu ngelake zaman. Asih maknane. Ruwet maksudnya piye? Jadi maksudnya itu zaman yang sudah kering keronta, yang sudah haus. Ini rindu akan lahirnya figur yang bernama Kanjeng Nabi. Itu bahasa Arabnya wa ana ayyan jalia apa wa ana li zamani ayyan jalia an wisoda. Nah di maknane ngono kan ruwet. Kowe ora pahaman malah diruwetno. Wis pokoke maknane sudah saatnya Nabi lahir. Kok ruwet temen. Ya koyo ning kene iki api mati di Persia, kan bingung lagi mati kena opo kan. Pokoknya ngono carane nerangno pokoke ana tak kowe. Sampeyan
Potongan-potongan reso mikir anut tes rasa mikir ya. Pokoknya Nabi lahir itu menghancurkan kemusyrikan fisik maupun non fisik. Nah, sing fisik contohnya berhala-berhala ya rubuh. Api sing disembah ya mati. Paham? Pokoknya ngono, paham? Rasa diterang ruwet meneh, paham? Tapi ngono kuwi wae api mati, tapi nek iki jenentek to. Ora ribet ya, ora ngono iki api abadi to, tapi apa? Api abadi melane disembah mergo api abadi ra butuh LPG bocok ora paham. Lah iku matine ya mergo lahire. Oh, angel temen nerangno iki. Aduh, ribet nerangno iki ribet. No, ribet to kan nerangno. Manes pokoke bebo paham ya ribet. Wa ghadatan dadi sat ya entek usat. Apa bukhairatu sawah segara kecile sawah. Ya segara kecil cara saiki apa? Kados Bengawan utawi apa nak wong darani kaya ning gone Spano ning gone ya danau utawa apa bangsa ngono niku lah danau utawa apa les pokoke Bahar segara nak Bukhaira iku segara kecil kira-kira aliran kecil utawa napa danau wa kanat baina hamadana antarane kota Hamadan wa kum lan antarane khum minal biladil ajamiyah saking kota-kota sing aja. Mulane wong Persia iku pinter-pinter nggih. Mulane Khomeini iku tau kepengin dadekno Khum iku kota suci napa? Kota suci. Mergo riyen niku Persia iku wis dadi sejarah agama napa? Persia iku dadi sejarah agama. Mergo ning Khum iku ana api abadi. Ya dhisik iku Persia, iku Hamadan dan Khum. Tapi Said berjanji ngendikan milal biladil ajamiyah. Mulane ya tak terangno ya. Wong Persia iku mulane pinter-pinter. Mergo wis ana peradaban, wis ana napa? Peradaban. Dadi sedurunge wong Arab di peradaban, wong Persia di peradaban. Mulane Salman Al-Farisi ketika masuk Islam, konsep-konsepnya itu didengar oleh Rasulullah karena wis duwe napa? Peradaban. Salman napa? Al-Farisi. Persia sakniki Iran. Saiki sing iso nyaingi nuklir Amerika ya Iran. Mergo wis duwe peradaban. Paham ya, jadi Iran itu maju. Tapi Iran itu dia penyakit disik-disik itu majusi. Mulane Islamnya Iran itu nganti saiki. Jadi wong kudu roh sejarah. Tapi yang jelas itu Iran itu ngelahirno pinter-pinter. Riyen ndak mesti Syiah. Kalau riyen ndak mesti Syiah. Saiki wae terkenal rada napa Syiah. Nah, tapi Iran, Irak itu aja. Cara Said berjanji itu aja. Mulane Arab Irak jenenge Arab Muwallat napa Arab Muwallat mergo dijajah Islam utawa dikuasai Islam zaman Umar terus bahasane Arab. Tapi Arabe Arab Muwallat. Saiki kan gak melok Timur Tengah kabeh. Paham ya? Nek wong saiki kan darane Irak, Iran, kabeh ku Timur Tengah. Bahasane bahasa Arab. Wong Amerika darane ya Arab. Paham ya? Padahal hakikate napa? Ajam. Mulane niki disebut apa? Baina Hamadana wa kumma minal biladil ajamiyah. Mulane Iran terus Irak. Lah Irak iku ya ajam. Mergo Irak itu duwe kerajaan jenenge Babylon apa? Babylon. Babylon wa ma unsila alal malakaini bi Babila Harut Marut. Itu zaman Nabi Sugeng. Nak darani Irak iku darul fitnah. Napa? Dadi ora ana mulane nak Irak ku nggone fitnah. Zaman sahabat Sugeng yang muni hunali ka azzalazil mu anane prahara. Mulane ketika Said Husain pamit berarti pamit bae ya. Pamit sinten? Bae ya. Husain iku bin Ali, ngono ya napa? Nah, delok maca bin Ali Husain di ibu Fatimah, ngono ya. Fatimah iku bin Muhammad binti Muhammad. Ngono ya Husain ya bin Fatimah, Fatimah binti Muhammad. Lah Kanjeng Nabi Muhammad itu di misanan. Di apa? Misanan iku Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas kan misanane Nabi. Berarti Husain nak manggil apa? Mbah. Lah iku ketika Said Husain badhe rawuh teng Irak. Dia nak darani Kufah. Ya jadi kan Said Abdullah bin Abbas cek Sugeng. Ya jadi saya harus ke Kufah karena orang Kufah itu berjanji mau biat saya dan loyal kepada saya. Jawab Ibn Abbas piye? Yabni al-Kufah latafihi anakku Kufah itu ora tau jujur. Kufah itu gone zalazil. Tenan dalam Said Husain ngendikan hada karobun wa balaun karobun susah balaun apa bencana. Walhasil terus ada prahara Said Husain kapundhut di situ. Terus sampai Khalifah Ma'mun bantai ulama. Terus era Saddam Hussein yang bantai ulama. Era saiki Irak itu hancur lebur.
Mergo wis dinas hunalika az-zalasil iku disebut wa ma unzila 'alal malakaini bi Babil Harut wa Babilion itu daerah Irak ya, Babilion itu daerah Irak. Ben kira sejarah dadi wis ngono. Sing bejo Indonesia ora mlebu nas. Mulane ora jelas ini negara Islam yo ora, kafir yo ora, Islam garis keras yo ora, lunak yo ora, pokoke urip ngono kok. Wis malah penak no. Wis penting sujud ning pangeran wis pokoke nyaman wis mek pangeran wis. Kere yo do rokokan sewantes. Lah jajal kok negara iku lockdown. Ekonomi merosot. Masyarakat sewan. Rokokan gosip, ibu-ibu ya tetap gosip, sing bapak ya tetap rokokan nguduk sewan. Cara disoteng bingung lho pengamat. Jajal ini kan negara menteri ekonomi ruwet, ribet ya kan masyarakat Indonesia. Wah, Mulane kalau mikir Indonesia iki serugi. Ribet dipikir yo ora ora sepantes. Ribet. Wis ono penyakit yo ora wedi ono apa ya. Tapi ya piye mati rasa. Contoh gampang rokok. Gambare rokok ora wis dikoki rokok membunuhmu. Gambare wong sing gorokane iku bolong. Kurang serune, oh. Iku wis ra ngefek. Jute sing rokok kok mati ngono to. Malah dudal lho. Malah nak cara guyonane Habib Umar Mutahar malah parah meneh. Saya ini rokok Gus, cerita tentang kula. Saya ini rokok Gus. Ya ceritane wong akeh, Mas wis dereng sak majelis kowe. Saya ini rokok Gus, ditegur sama dokter. Karena negur saya tidak berani dikasih buku, apa? Judulnya buku bahayanya merokok. Buku itu saya baca. Setelah tahu bahayanya rokok, saya berhenti membaca. Yang kone dokternya kan berhenti merokok. Ya dok, buku sudah saya baca. Setelah saya tahu bahayanya merokok, saya berhenti membaca. Aduh bebek rumahsaku berhenti merokok. Ya kayak wong roh corona itu. Kadang-kadang agak berita terus kan panik. Caranya agak panik. Berhenti melihat berita. Aduh. Terang kan orang ke delok TV sinetron kan yo baik-baik saja. Tapi sekali ke delok berita, sing kena sakmu ini positif, sakmu ini semua watek, sakmu ini aduh. Yo ono ilmu ngene. Kayak gue no, saya ingin baca kitab. Setelah baca pusing. Maka berhenti. Aku kepengen lanya, maka deres. Setelah deres pusing. Seribet. Mulane aku mbek wong goblok ku respect. Apa ya? Seribet Indonesia ku ribet. Terangno angel. Padahal rokok koyo gambare seru. Wong bolong apa? Tegur. Wis tulisane cek rokok membunuh. Ngefek ta ora? Soal dari wong ora rokok ya apa? Mati padha wae. Ribet. Cuma sing Indonesia ku ribet nerang wong Indonesia ku angel. Jadi kok orang Palestina orang Indonesia, orang Palestina itu bedino ning pasar, padahal sering perang, kadang pas moro pasar ya peluru lalu lalang, ya biasa kena kadang ya. Takut, kenapa anda tetap ke pasar? Ya tadi ke pasar ya mati nih mama ya. Yes, fantastis. Kalau kan nanti tentang Palestina, uang itu santai. Kalau berdi tentang masjid Aqsa itu wonten tembak-tembakan, ya santai. Mutawifi gaite ya, kita jalan ya santai. Ini biasa aja. Semua ada jadi apa? Biasa ya. Akhirnya kuliahnya kulinong Indonesia biasa daplek ya santai wae no. Ya jadi eling-eling ya jadi Hamadan kom Irak kabeh minal biladil ajamiyah. Cuma saiki kabeh disebut Timur Tengah, disebut Middle East, tapi hakikate iku tetep ajam. Mulane Arabe Arab muwalladin apa? Arab muwalladin, Arab sing baru. Mulane bahasa Arabe ya rada kacau.
Jadi wong pancen Arab napa muwalladin. Kados bahasa Arab Indonesia kan kacau. Jadi kosakata dijejer-jejer ajane salah. Tapi piye wong pancen Arab napa muwallad kang deres. Apa ya nabi uhati kalmiyah sumber-sumber mengkono-mengkono banyu. Jadi sumberan sing dhisik dahsyat banter saiki kabeh macet. Napa? Macet. Tapi sebaliknya wafadolan dadi gumlender apa wadi samawa, apa wadi samawa wa ya mafazatun iku apa mafazau apa belantara fi falatin ing dalem napa Sahara wa bariatin lan daratan. Dadi ana sing daerah-daerah Syam tertentu iku dadi apa gemah ripaloh Cinawi sing sebagian iku sah. Paham ya? Jadi sing wadi sawah iku malah napa? Wadi sawah iku malah napa? Malah banyak air sing bukhairah entek. Iku wae sawah ta samawah to? Sawah mesti. Gak sing apa jeng sing kitab iku apa emang? Hah? Ono samawah kok aneh. Iku ono sing sawah. Mosok kabeh ono mime yo. Gak tulisan sini kita ono mime, ono sing kau sambil. Apa? Wa yautawi wati samawah iku mafazatun fi baladin wa bariyah. Lam yakun kang ora ana iku biha ing dalam wadi apa qabru ing dalam sedringe iki apa maon banyu yang kok kang iso ngilangi apa mak lidum ani maring wong sing apa jenenge kehausan Allah ing tenggoroane. Maksudnya itu yang dulu nggak ada air sedikit pun yang bisa memuaskan tenggoroane wong sing kehausan pun. Wa kana ana apa maulidu lahir kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku bil maudi ana ing tempat al ma'rufi kang den kenal bil irasi ana ing tanah al makkiyati kang bangsa Mekah. Jadi lahir Nabi itu di tempat yang sudah dikenal yaitu tenggene kota napa Mekah. Pokoke sing sakniki dekat Masjid Haram, sing sakniki dadi maktabah. Ya dadi perpustakaan sing teng dekat Masjid Haram niku tempat sing dadi lahire Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biasa niki dados napa? Maktabah nggih dados perpustakaan. Lan lahire Nabi wal baladin ing dalam negara alladzi kang layu dodu kang ora den ketok apa sajaruhu wite balad wala ta'ala lan ora iso den cabut apa hulahu wit telese balad. Dadi hidup ning daerah sing ada larangan memotong pohon maupun memotong tanaman. Jadi termasuk kalau kita kaji kan ora oleh memutus tanaman, ya ora oleh berburu hewan. Tapi pangeran ngono, anggere barang dilarang diuji. Mulane ketikane pangeran, kowe nak umroh atau haji kulaya bluwannakum wa bisyai'im minasyaiti tanaluhu aidikum. Jadi kamu akan diuji dengan hewan buruan sing tanaluhu aidikum. Yang mudah kamu tangkap dengan tangan. Jenenge manuk dara tenggene Mekah. Iku kaya ngantem ngawur mesti kena. Ya tak yo, ngantem ngawur mesti kena. Saking banyaknya dan lunak. Jadi cara melayu ngawur itu mesti ngidak dara. Wong dara ribuan, mungkin puluhan ribu tiap satu titik. Iku pangeran wis laya beluan nakum wa bisyai'im minasyaiti sing tanaluhu aidikum. Tapi barokah mitos iku ya apik. Sono mitos nak makani manuk dara tok emas juga. Ora beruang udah nukokno makanan manuk dara. Ono mitos nak ngekek mangan manuk dara gampang apa? Juga. Jadi kadang itu lucu. Tapi jelas Allah akan menguji dengan hewan buruan yang mudah kamu tangkap dengan tangan kosong. Takokno wong umroh itu. Kan gampang betul andikan kita nangkap burung dara di situ. Puluhan ribu. Mungkin ratusan ribu. Setiap satu titik itu puluhan ribu. Belum dan itu di semua masjid Haram, semua tanah haram. Itu luar biasa. Ayo, tapi Mekah adalah negara yang itu harus dijamin keamanannya, apa? Dijamin keamanan. Waktu di Valentin Sulayani apa fil wiladat ami wiladatihi ing dalem. Ini jelas ya. Iki kita Imam berjanji itu mengikuti standar ilmu hadis. Kalau khilaf ya diceritakan khilaf dan dikhilafkan tahun kelahirannya Nabi wa fi syahriha lan ing dalam bulane wa fi yaumiha ing dalam dinane ala aqwalin ing atase pira-pira pendapat lil ulama kedue pira-pira ulama marwiyatin kang diriwayatno. Jangan kira semua ulama berpendapat 12 Rabiul Awal, ndak. Makanya
Makanya dari Imam Barjadi diperdebatkan atau dikhilafkan tahun lahirnya, bulan lahirnya, hari lahirnya. Jadi tidak pakem, no? Tidak pakem. Karena pernah ada yang ngitung secara falak itu nggak mungkin kalau 12 Rabiul Tsani itu hari apa? Senin. Banyak juga yang ngitung seperti itu. Yaitu kita fi syahriha wa fi yaumiha. Ala aqwalin ing atase pira-pira pendapat ulama kedhi pira-pira ulama marwiyatin kang diriwayatno. Cuma warrajihu te kaul sing unjuk, sing menonjol atau sing unjuk ku annaha satene amul wiladah iku apa kubaila fajri yaumil isnaini marek sidike fajar dina Senin. Jadi misalnya fajar itu jam 4, berarti jam 4 kurang 5 menit atau kurang 10 menit kubela itu dekat yang dekat. Jadi sebelum yang dekat. Misalnya jam 4, kalau jam 2 itu kan jauh. Jam 3 ya jauh. Kalau jam 4 ya kira-kira jam 4 kurang 5 menit. Itu jenis kubela fajri yaumil isnain ya, dekat mendekati fajar dina Senin saniya asyara syahrul Rabiul Awal itu tanggal 12 bulan Rabiul Awal min amil fil. Saking tahun gajah alladzi kang sodda kang alang-alangi hu ing fil wadhar apa iya ning wadhar gantian nurun adha'at lahu qusur syamil qaisariyah faraha man bibitahi makkah daruhu wa magna wa sada'al iwanu bil madainil kisrawiyah qad wadi samawati wa hiya mafazatun fi falati wa bariyah lam yakun biha qablu ma'un yanqaul dham wa kana mauliduhu sallallahu alaihi warraji'u annaha qubayla fajr yaumil isnaini tsani asyara syahri rabiul awal min amil pati meyakinkan. Singkat cerita beliau yang alim alama itu diragukan intisabnya dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saat itu Sayyid yang sowan di Madinah semuanya ngimpi ketemu Kanjeng Nabi. Terus didhawuhi Nabi, napa leres iki putune jenengan? Terus Nabi jawab, ijtama al farqu wal usulu. Saiki anak wis ketemu bapak atau anak wis ketemu asal usuli. Tapi bisa intisab ke Rasulullah sebab perilaku. Ane Salman minna ahlal bait Salman. Walhasil terus Habib-Habibmu ngipi ketemu Kanjeng Nabi terus ya Rasulullah kalau saya nanti ditanya orang saya harus ngomong apa? Terus Nabi jawab qulu raja'na bi kulli khairin, sudah kamu bilang saja bahwa pulang dari Madinah membawa semua kebal usul. Saiki putu sama warasatul anbiya. Terus laula kaya kula maknane iki. Ingkila lamun den ucapno apa ngene. Lalu kita harus ngomong apa setelah sowan jenengan? Terus Nabi jawab qulu ngucap sira kabeh raja'na bi kulli khairin, kita pulang dengan membawa semua kebaikan. Wastama alan dadi kumpul apa alfar ucapan wal usurulan asal usul. Laula kaum pomorana jenengan ya zinatal wujudi hedekno toba aisi napa? Kehidupan kita harus nyaman. Mane kangkang bengak-bengok tak baros. Piye iku dadi nyamane napa? Ora oleh wis ana nikmat Kanjeng Nabi kemudian ke ngeluh. Saiki kowe ndek nikmat dhuwit iku nikmat sepele, ndek nikmat mangan nikmat sepele, nikmat tertinggi iku anane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya ketika kita Islam itu artinya wis duwe nikmat tertinggi. Ini ku wujudun Nabi. Mengenai laula kaya zinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi. Andaikan tidak ada engkau ya Rasulullah hidup saya tidak nyaman. Eksistensi saya, wujud saya juga tidak nyaman. Wala taron namtulan ora reng-reng ingsun fi sholati dalam sholat ingsun. Saya juga tidak penikmat sholat. Lane sholat kudu ana nyamane. Sebuah pira kadare kudu ana napa nyamane. Kesarate ibadah. Saya tidak akan nyaman dalam sholat saya andaikan tidak ada ajaranmu ya Rasulullah. Berhubung ada ajaran Nabi kita sholat itu nyaman. Kenapa nyaman? Karena ketika kita ketemu Allah, kenangan terbaik kita di dunia adalah pernah sholat. Kewani disuting ngombe Allah video ini buat disetel rokok bahal kebul sini-sini wong bariku ngemi angop kan yo isin. Tapi kadang-kadang disuting sholat sujud nangis. Tapi uripku ya bayangno kowe misale sok ben ning akhirat iku kan lakuan ning donya kan disut. Tapi ra wis apa sewarungan tok bluwater ngisor kipas angin. Rokokan bareng ngangop terus tuh. Aduh. Bareng digugah pindah kamar. Lah misalnya video itu sing diulang-ulang gak isi di sini wong apa? Paham ya, Bang? Jadi kenangan terbaik kita di dunia itu sholat dul, paham, Bang?
Nak sholat sing tenanan, mulane kula nyariat pokoke Kang ana kentong kudu ana mlayune, mbuh pira kadare kudu ana mlayune. Wiling-wilingan nak kita iku tergesa-gesa mergo panggilane Allah Subhanahu wa taala. Wala taronam tulan ora rengeng-rengeng ingsun, ora taronemu agak-agak nyaman. Jadi rengeng-rengeng ya fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Mana andaikan tidak ajaranmu ya Rasulullah, kita tidak pernah nyaman ketika sholat, ketika rukuk, ketika sujud. Maknanya apa? Ajaran Rasulullah adalah ajaran yang kita bangga dan nyaman karena kita sholat. Karena kenangan terbaik kita ketemu Allah tentu kita di dunia pernah digowong loro. Lewat rokok balu setan kok joinan. Lah cari malaikat lah ya setan kok gowo. Isen to ora. Mau ono tak kenangane. Ambek misal-misal kan yo lucu tuh kenangan. Tapi bareng syutingan berikutnya ana kontong kowe melayu, pokoknya nak nganti tiba-tiba. Mau acem ba? Kena apa tiba kesusu salat Gusti Allah kan keren. Mbak merempol sithik-sithik lho. Ya, paham ya. Kenangan terbaik kita ketemu pangeran. Ya jangan pokoknya mulai hari ini kalau badhe ngaji ditutup napa ingkilan apa karena niku wonten dawuh Nabi napa kulo rojakna khairin. Dados kula bagian makalah-makalah itu dari Said Abdullah Al-Haddad, sebagian dari kami dados Habib Syekh yang populer, tapi itu rata-rata itu makalah wali-wali sing pun kapun paham ya. Hanya ada beberapa yang ngendikane wong modern, tapi hampir rata-rata itu dari wali-wali sing pun kampun ya mimpinim itu Said Abdullah Al-Haddad. Terus mengenai atau masuk nazuman-nazuman ini itu dari wali-wali, ini dari kelompok Al-Ahdal, Sayyid Al-Ahdal. Jadi walhasil yang dinazumkan Habib Syekh itu kebanyakan dari makalah-makalah wali sing pun kapun.